Bagong menungso ra tatanan. Bapakmu ki wis tuwek, lara ki wis sak mestine. Mengkari ngenteni wayane mangsa kala bapakmu modar anut karo kersaning sing gawe jagat. Apa ora kelara-lara aku? Aku ora apa-apa ora kelara-lara. Bapakku lho. Dunake ngono iki bapakku. Bapakku ki jegoke kirike tak bleh. Kok dadi bapakku dunake modar kaya iki. Nek Bagong ora trima, mula aku kepeksa wani karo Prabu Baladewa. Yo. Buri. Jak sirahmu ora bakal tak gawe macak, mesti bakal tak sirnake. Oke, ora masalah. Iki bahaya iki. Tataane nyawa sirna margalayu aku. Mati dening aku. Wis kok iso model siraku. Bumi langit tangkep. Modar dening aku. Aku Adidaya ora bakal menang karo Gatotkaca. Ayo Sambato. Sambato. Mati dening aku. Wani karo Siwa Mandura padha karo ngorek-orek marang pasuryane Gatotkaca. Ora sudi aku di batur sing gawe wiranging Bendara. Modar dina iki. Wah, akeh semute. Pindah kene aku ting celekit kabeh ora. Kok gleleng kowe ora apa-apa dunter. Candak sirahku ngono dunter kluthuk ngono kaya mati kae ning bali neh to. Turuk. Oh, ayo kekuatane Ndara Antasena sajake. Al-Fatihah tunjuk Kisena Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Nek wis aku mlebu ning awakmu. Engko aku bakal digdaya, Gong. Wis, kowe iso ngambah Dirgantara, kowe iso mabur. Ngono wae ya, Gong. Oh, celeng iki. Tak kira nek Ndara Antasena wis arep jeblok wetenge. Gus, apa? Sampeyan nang pundi? Aku wis nang jero awakmu. Gleleng iki nek ora nganggo Bagong sing siap nggo gelut wis ora. Wah, kaya nganggo training abang barang siap pokoke. Ha iya. Sampeyan nang jero awakku lho. Heeh. Sampeyan wis nganu cetha mbantu kula. Wis arep ngomong apa iso keturutan. Upamane ambles bumi ya kelakon, mabur ya kelakon. Iki nek tak coba ora ana nyatane, tak tokke liwat mburi lho. Iya, iya. Buan klepret ya men kuwi. Nek arah-arah ambles bumi carane piye? Ya sepaton ngampet ambegan terus dresepke, awakmu dresepke bumi ora ambles bumi. Hati-hati, hati-hati lho Gong, nek ora nyoto bathukmu entuk aspal tatu tenan. Kowe ora meden-medeni to minggat kono. Wong arep jajal kok digol-goli ra. Gong, hati-hati lho Gong. Petroke. Jotos tenan kowe marai tratapane. Wis tak niati tenan. Ya. Wah. Piye Gong kahanane? Peteng. Meneng jeron bumi. Waduh, sarean Netra. Natap grobok aku. Iya. Aja liwat sarean kowe iki sareane piyai-piyai luhur ndak ngono. Apa metu Gong? Hah? Metu. Oke. Nek jedul pripun, Den? Mengkari munggah jedul. Wah. Nek nganu mabur sikile gedruke lemah ping 3. Mabur iso mabur. Niat nggo nati. Oke.
Kuwi papat. Mula cah sekolah. Kon sekolah kaya ora jamak-jamak. Tulung ngitung gitu lho. Ya, aku nek hitungan ora tau mlebu e. Ya. Ya, coba 1 2 3. Niat atine. Mabur. Wah. Wah, dan keleleng ta. Mengke genti kula nggih, Den. Ya engko gampang. Wah, rasa Petruk rasa ndak gleleng kaya nyolongan e wonge. Wah. Kaya balon terus enting. Heeh. Wedian. Golek kamar mandi sing ra ana gendenge. Ha sapa ngerti entuk kanugrah ya. Wah. Grimis wae ya. Wo wedhus iki. Padake kloset ora. Men tak uyuhi sithik kok, Tru. Ya wis mangkat, Gong. Mangkat kowe rasa melu-melu ngaso. Ya. Tatakane dhewe sing kira-kira mbelani karo Baladewa. Aku sing nandingi. Hati-hati yo, Le. Siap aja kuwatir, mandeg ora? Mandeg. Iki piye iki pesawat kok nyekel pesawat? Medun, landing. Sabar. Edan gugu karepe dhewe. Ora edan, kenyataan, Om. Iso mabur. Lho, apa sing iso mabur ki sing sampean tok wae. Arep kula wong kere kaya ngene nek iso tuku tiket iso mabur, Mas. Aja ngawur Bagong. Nun. Kuwi tak takoni bloko. Nggih, kersane ajeng napa sampean? Kowe wani karo Siwa Mandura. Anane kula wani mergo kula diwarai. Cacing nika kepidak menungsa. Nika ngolet ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing ngidak. Ning Bagong duwe perasaan. Coba saniki kula tak takon, nek upama bapakmu lara, terus bapakmu dunekke ming Werkudara lara kok modar mbok men. Ngono piye perasaanmu? Hah? Sing muni ngono sapa? Lho, sing ngakon kowe sapa? Siwa Mandura. Sing muni ngono Baladewa. Mula aku ora trima nek nganti bapakku dimodar-modarke karo Baladewa. Endi menungsane? Lho. Kon tekan kene. Kowe aja urap-urapan suaramu. Aja wani nantang karo Siwa Mandura. Bagong, yen kowe wani karo Mandura, aku isin dibatur kowe. Aku ya isin di juragan kowe. Apa juragan ra iso mikir? Gunane apa? Percuma sampeyan dijedi nang kayangan. Dadi satriya babaran kayangan. Ning iki ra tau dienggo. Menggunake tenaga, gunake akal. Dumeh satriya pringgandani. Sapa sing wani karo dheweke? Senake sapa sing wani karo Baladewa monggo kenyataane ora kaya sing dikandhake Baladewa sirnake. Apa kowe kaya ngono? Rumangsane ora. Kowe malah nguring-nguring karo aku, muni-muni karo aku. Mergo sampean ora jumbuh karo ngendikane. Aku ora seneng nek carane kaya ngono. Bapakne iku lara. Hah? Bapak lara tambane pustaka Jamus Lima Sada. Monggo pustaka Jamus Lima Sada ilang. Ha ta? Ora? Yo.
Ilang mergo digawa Sinuwun Ndarawati. Kula ming muni Ndarawati kok dadak nggo tumbal pustaka Jamus Liwoto. Ah kok makmu gedhe Mendura. Bagong menungsa lan tataran. Bapakmu ki wis tuwek, lara ki wis sak mestine. Mengkari ngenteni wayane mangsa kala bapakmu modar anut karo kersaning sing gawe jagat. Apa ora kelara-lara aku? Aku ora apa-apa ora kelara-lara. Bapakku lho. Dunake ngono iki bapakku. Bapakku ki jegoke kirike-kirike tak beleh. Kok dadi bapakku dunake modar kaya iki. Nek Bagong ora trima, mula aku kepeksa wani karo Prabu Baladewa. Yen kowe wani padha karo wani karo Gatotkaca. Oke, ora masalah. Ora masalah. Apa dikira aku wedi karo? Aku nek ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Kowe iso malik otot kawat balung mesi. Aku iso malik balung kirik. Ayo ngejak apa kowe? Ora minggat suaraku tak candak siramu tak potel gulumu. Potelen nek nganti aku iso potel siraku meguru karo kowe 20 taun. Ora Gatotkaca. Gong, le nangkis telat le. Apa? Heeh. Gong, kok bathuke metu getihe? Apa? Krasa lara ora diantem. Mumet banget. Antur-antursena piye ya lek mbelani? Gus. Gus. Ndarantasena. Gus. Ngopo? Aduh, sak leran aku, Gong. Wah, telek iki. Jarene mbantu mula aku diantil moncrat. Bol sare to? Oh, ya njuk ngapura karang kesel banget e. Wis perang niki. Ya wis nyuwun ngapura. Maju meneh. Wis kebacut loro. Mbacut mlethek sirahe. Tonya Gatotkaca turu ta? Iki seneng kene iki turu ta, Tru? Ha iya tenan, nak ombeni oke tokke tumburi tenan. Ben luweh. Tak goleke kali sing asat ben. Ben tiba mak telepek ngono modar. Aja entuk aja Gong. Ah, mulane melek. Ya, nek melek aku diantem mesti ora apa-apa, malah turu ora. Ora bakal tak gawe macak, mesti bakal tak sirnake. Oke, ora masalah. Melek lho. Iki bahaya iki. Tataane nyawa, ayo matane diganjel. Ora merem nek nganti merem sirna margalayu aku. Mati dening aku. Wis kok iso model siraku. Bumi langit tangkep. Mutar dening aku. Aku Adidaya ora bakal menang karo Gatotkaca. Ayo sambat to.
Sambat to. Mati dening aku. Wani karo Siwa Mandura padha karo ngorek-orek marang pasuryane Gatotkaca. Ora sudi aku ndek batur sing gawe wiranging Bendara. Modar dina iki. Wah, akeh semute. Pindah kene aku ting celekit kabeh ora. Kok gleleng kowe ora apa-apa dunter. Candak sirahku ngono dunter kluthuk ngono kaya mati kae ning balineh to. Turuk. Oh, ayo kekuatane Ndarantasena Sajake. Wah, Gatotkaca baru kali ini kalah sama aku. Ya jan gleleng tenan kowe. Ngono kepengin ye, tak kene metu. Ben manjing ning nggonamu. Ora aku arep ngaso wae. Itu rampungno ngono. Rampungno. Ning ki sing maju Ndarantarja kuwi kakange Ndarantasena. Nek digdaya iki mesti digdaya Ndarantarja, padha-padha putu dewaning ula. Waduh. Kira-kira menang sapa ya, Tru? Ane mestine menang sing tuwa karo sing enom. Halo, halo. Ngopo? Iki mung suwe Ndarantarja. Ora usah wedi, kowe iso nyembur. Hah? Kowe iso nyembur kaya Kakang Antarja. Iso nyembur kaya ula? Iso. Ora usah kuwatir. Wah. Gong tak ajar kowe. Tak ajar kowe. Jajal jengkulmu mlocot ora. Kuwi bisa lho, Gong. Alah, lho. Ayo jare emoh ora. Kowe wis sedhel emoh, gak aku gak ora seneng ajarane ngono gak ora seneng aku gak. Ora liwat kene iso sembur tenan aku. Ah, iki arep glelengan ayo. Nek kowe ngendelke le duwe upas, Bagong ya duwe upas legane atiku. Bapak keperanggul mungging ayuda kebapak bawat nyobentar kebapak nyomungging aloka Bagong nggih Ndarantarja ya kok le mandeng kula kok kaya sinis. Duka napa? Nesu karo kowe. Sebabe Kowe wani karo Siwa Mandura, ya apa ora? Ngaku wae. Ora ngaku tak pateni, ngaku ya tak pateni. Wedian. Kejem tenan iki ngungkuli adine. Sampeyan pun murku kabar dereng? Kabar apa? Gatotkaca wedi kali kula. Lho. Adikku karo Kaca wedi karo Bagong. Weh, iki jeksane Piyayi Blitar. Niku asli aku ora gara. Kula dipotol sirahe ora apa-apa terus kula nglecak, terus kula pindah nggon le turu. Adimu wedi. Ning karo aku ora bakal iso selak. Kowe mesti bakal tekan ning pati. Ayo. Diadu antaraning Antarja karo Bagong menang sapa? Oke, ora masalah. Neng ditemtoke kowe apa aku sing tekan ning pati? Manut. Sirmu piye? Kula manut. Ora minggat sembur mlonyo awakmu. Melek lho. Iya. Wis mulai idon-idonan iki. Sampeyan apa iso nyembur? Anggap aku ora iso nyembur. Ayo, didu. Upasmu karo iduku ampun ndi. Kene marganing patimu. Pangga tak ayoni Antarja. Panas. Bumi semakin panas.
kok ngidoni. Wong nyembur kudune ngono kok. Saisaku. Panas to dadamu. Kena iduku. Wih lah dalah. Lah kok nyolong pethek ing atase Bagong. Kok wani ngidoni sarta iso nyembur kaya dene Antarja. Ora pangling. Mesti ana sing bantu karo kowe, Kang. Ngrasa melu-melu perkara iki. Nek Kakang melu-melu perkara iki, aku nganggo raganing Bagong tak ladeni padhangane wani, petengane apa meneh, rupak wani, jembar wani, Kang. Tak hitung-hitung sing luput Siwa Mandura. Dudu kok Bagong nek sampeyan melu-melu perkara iki dosa gedhe lho, Kang. Ngopo Gong kok ngalamun? Ndara Antarsena iki mlebu awakku nggawa sound system ora. Kok iso kang iso bergema terus Ndara Antarja melayu. Ha iya. Wah, kowe gleleng tenan iki. Arep pirang dina ning awakmu ya, Gong? Ora arep takon metu kok. Oh. Arep tak jahiti kabeh mbur. Tak dondomi men ra iso metu. Apa anggepmu nek tok dondomi aku ora iso metu kok. Metu karo wae karepku dhewe. Padha, kula ya ngono. Nek ya ora iso dipaksa kok aku. Ya metu ya emoh aku ya ngono. Metu karepe dhewe kok ya, Tru. Ha iya, kabeh ya dhewe-dhewe kok ya. Panusmaning jajalanat iblis lanat. Bagong, ponokan Petro ora minggat sing arep aku glandang metu jebol wae. Mlayu, Tru. Bola. Ayo, iki toto mandul aku bola Tru karepe. Nesu tenan nek kae Gong. Wah, wis anggres ngono kae ora ana wong wani nyedak to. Panas-panas jalan suwane Bagong. Petro ora minggat glandang negara jeblok wetengmu. Sir atiku langsungan. Maune kendel terus langsung jirih sakal. Ayo aku ya mlayu mak tratape. Heeh. Ning ngene Gong. Kowe ra ya iso ambles bumi to, Le? Ambles bumi ya. Men aja kecekel Ndara Baladewa. Wah iya, aku isih duwe Ndara Antarsena ya, Tru. Ha iso. Dadak mlayu ki ngopo ambles bumi ndelik nang bumi beres. Oke. Melek. Sing melek sapa? Ndara Antarsena turu mesti ki, Tru. Ora turu. Ha terus? Ha iki apa? Wah, iki ya tunggal dene iki. Tunggal dene ngopo? Metu ra omong-omong. Sona ki omong. Ora mung terus glenes lunga. Ha piye kaya meh ditinggal tok kae? Ha iya ya. Ya wis ngono apa piye ora mung tanpa omongan terus sarungan. Lho. Kok tekan sarungan barang. Omong apa ta ki mau? Omong apa ora. Ngopo kok do mlayu? Ndara Baladewa duka. Siwa Mandura. Nggih. Lah piye arep dijoni wae piye? Arep piye-piye kowe kenggonan aku ora apa-apa. Ning ya modar tenan. Ha sampean sok turu barang Nek pas kono nibake nenggala nyotom parono bles sampean pasare teng awak kula. Modar tenan ya, Tru. Heeh. Pun wah, ajeng wangsul kula. Lho. Bali piye? Bapakmu ora iso ketekan Pandhawa, ora iso nggo pustaka Jamur Lima Sada. Bapakmu mati lho, Gong. Ora apa-apa lah, sertifikate wis tak gawa kok. Wis senengane kok kuwi bapakne kok diame-ame warisane ora. Ha piye nek kaya ngene iki terus aku kon piye? Ngene wae. Aja tok lawan ning tok wirang-wirangke. Carane nek kowe wani karo Siwa Mandura, kowe wani karo Siwa Baladewa, kowe wani njotos, kowe wani nendang, kowe wani miloro dosa mergo kae pepundhenmu. Nggih, mulane kula niku isih mikir perkara niku. Kowe batur ana ratu kuwi beda derajate. Tur dasare
kowe tau tate momong karo Siwa Mandura. Bener. Ngene wae, Gong. Pripun? Digawe wirang. Digawe wirang pripun? Kowe tak dadekke Baladewa gelem ra? Serius? Lho tenan. Wah, iki kok aku kaya dadi ngerol terus ta iki, Tru. Apa Petruk wae? Pun mboten. Bagong mawon, Bagong. Dadi ketujah Nenggala iki modar tenan. Nek niki kula dadi Baladewa ampuh mboten. Mbuh perkara ampuh aku ora ngerti. Ampuh karo ora kuwi kowe nyuwuna marang pengayomane karo sing gawe urip. Ning aku sing bantu karo kowe. Oke. Carane merem. Meremo. Wis ya. Karang telapukane iki ciyut e. Nek merem ki mung separo e. Oh, ngamet ambegan. Tak suwun karo sing gawe urip, tak dandani cara Siwa Mandura ya, Gong. Nggih, siap pun wis beres. Manut ae lah. Manut karo Ndara Antasena malah slamet. Yo, tak jalukke marang panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Muga-muga iso kelakon penjangkane Antasena. Delokke kowe nganti ketekuk suwe banget irungku, Gong. Mulane mau kok jarem-jarem iki apa to? Bulirungku ketekuk. Pripun niki? Lho kok pripun piye to wis dadi kok. Wis dadi ya? Wis. Tru, dire pengilonmu, Tru. Ora nggawa. Kowe iki iso nggawa ngotan cilik ae to? Kene. Aku kok nggawa ngotan cilik, kaya ora ngerti watakmu, Tru. Nggawa ngotan cilik tok kakek sikil nggo nginjeni kathok-kathok kae to. Ora ya tak antil modar kowe ora. Silai to, silai ben percaya. Yo. Nek pengen ngerti. Oh. Uye. Waduh. Wah, terus uye. Jagat Dewa Bathara, jagat Pangestunggal. Anakku nggih. Anakku wong Cendara, anakku wong bagus. Antasena. Arep kowe Baladewa nek kowe nek Antasena tak kamplengi raimu kowe. Aja kaya ngono ya iki. Aja kaya ngono. Petruk jengkulmu mlocot ya. Ayo Satrio. Aku dibombong to. Nek kowe tak timbali iki nyawang aku iki Baladewa, tak timbali dalem sinuwun ngono. Ya. Maju rene, Tru. Ya wah, yen mung bombong adine kok. Petruk kandhang. Wonten dawuh sinuwun. Wah, bojomu nendi? Sinuwun Mandura kok nakoke bojo. Wah, andalah. Antasena. Apa, Pakde? Kowe edan kowe gondrong kowe. Mbok cukur. Ya sesuk aku tak potong wae. Heeh, Petruk. Wonten dawuh sinuwun. Iki aku arep maju perang, Petruk. Nggih. Terus kersane. Petruk kan ngono, wonten dawuh. Wah, andalah. Ya pancen ngono Petruk. Ah nggih. Nyai Kresna endi Petruk? Wah kula mboten ngertos. Dian. Sanjay lagi Dharma Wisata Petruk. Turuti omongane teng blasur ora karo-karo. Antasena, apa Pakde? Aku arep maju ning peperangan Antasena. Pamujimu tak jaluk. Ya sing ati-ati Pakde, tak donga-dongake lepas oparane jembaro kubure. Sing apik cangkeme Antasena, cangkemmu kuwi. Wong ngawur to karo Antasena kok nyangkem-nyangkem kowe ora. Antasena iki pernah anakku dhewe, Tru. Antasena iki pernah anakku dhewe. Kuwi anake Werkudara adik Kunjadipati, mula ora jenemokane Antasena ki wis biasa nek karo aku. Nggih. Petruk, wonten dawuh goleke gaman. Gaman apa? Nggo maju perang, Petruk. Oh nggih. Ngestokke dawuh. Aneh-aneh. Ndara Baladewa krocok mbendho iki kok aneh-aneh. Niki. Aku ki ora arep gawe pendopo. Nggih. Aja graji kowe nggo graji cengelmu piye? Oh nggih. Salah terus. Yo. Nah, iki pusakaku. Aja mbok sepeleke Petruk, iki tau tak nggo nyolong gori ping 3 aku nangan. Sakarepmu. Antasena. Piye, Pakde? Pamujimu tak jaluk. Ya, pen kabeh pamujiku.
Maju ning peperangan. Awas Surakarta jawrate manggen boro-boro. Iki nyata Manjura Prabu Baladewa. Baladewa. Hah? Baladewa. Aku muni apa ya? Baladewa. Malah cengengesan kleru kok. Iki mergane patimu kuku karepe iki. Mempeng salah. Kok mlayu ndono iki lho. Weh, adalah. Kuku karepe dhewe buntu Petruk darane. Awak mung teng mriko kok mlayu mriko edian arsa manijat ning alam jagat kang pilunding. Pun nggih budal. Ayo, iki nonton Manjura Prabu Baladewa legane atiku tanyala. Panus maning jajaran iki aku kok ngedep kaca iki piye? Aku ngedep kaca gedhe-gedhe banget piye? Kono wong padha karo aku. Aja bengok-bengok mripeni wong turu Baladewa. Oh edian. Iki suarane ora pangling iki. Iki suarane Bagong iki. Aja ngawur. Iki Prabu Baladewa. Wah setan ora. Iki Bagong iki Prabu Baladewa. Kowe sik ngembal kuwi nggawa apa nggawa genter tuwa banget. Baladewa rupek mlinjo wae mlinjo cengelmu kuwi. Iki Kyai Nenggala. Iki pamunaning Satu Sekti. Tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Iki Kyai Bendro ayo. Iki le nyilenane Bagul Tegan. Kowe apa aku sing tekaning mati tereng mati mati. Iya iya. Setyaki lho kok sik Setyaki wonten timbalan. Lho iki kok ana lakon sing aneh-aneh iki. Ngane-aneh iki kados pundi? Marata gage maju. Wonten menapa kok Prabu sawangan kae. Bleduk mangampak-ampak lebur kasaputing angin tak kira kerai banteng karo macan. Lah kok dadi ora pangling? Kae kok ana lho, kok Prabu Mandura loro padha gelut kae. Setyaki kowe misah siji, aku tak misah siji Dimas. Wis kendhang. Sawetawis sampun ngantos kados mekaten iki. Lho. Dalah. Yayang Ling Darma. Kresna. Kresna. Kresna kula wonten maring adawuh. Kowe iki piye to? Kowe dudu aku kowe. Kowe dudu aku. Ora Bu, kula aturi emut. Kok ora Bu, kula aturi emut, kula aturi sabar. Sampun ngantos dados pasulayan. Kok ora Bu? Iya, piye? Iya, Kresna. Kowe saka ngendi Kresna kok isih gabres? Sik. Wo setan iki. Lho, Kresna kok ngomongke aku setan iki? Pun Kakang iki kadangmu werda. Kadang mendo. Kok Prabu kula nyuwun mapunten. Paripaksa kula misah lan panjenengan. Manungsa tatanan manungsa jajaran ing atase derajate aceple kok ngembali para panguwasane untuk Mandura Prabu Baladewa. Aku ora trimake perkara iki. Aku ora trimake perkara iki. Lah kok si Adi malah tumuju ning kene apa wis lakon sirep pageblok itu momo negara ing Ndrawati.
Setyaki wonten timbalan mundura. Inggih. Kok Prabu paring dawuh mekaten sababipun Yai Prabu mau ndak nganti lamun Kakang Prapto ning negara Kamarta. Nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada, wigatine iki narya nambak rengganing Projing Ndrawati. Lah kok saiki malah teka ning kene iki apa Ndrawati wis sirep tumuli siadi methuk pun Kakang Kundur marang Mandura. Lho. Kula nyuwun mapunten, kula nika nembe dugi. Kudune kowe ngerti, Kresna baru tiba. Saka negara Ndrawati. Mengkono to, Yayi? Inggih, Koko Prabu. Mekaten cariyosipun. Dalah. Wah, setan mbok kuwi menungso kon salin sik kuwi. Kuwi kon salin sik kuwi. Derajate aceple kok ngembari parang nata Mandura Prabu Ladewa. Koko Prabu. Piye, Yayi? Kula suwun kanthi sanget. Iya, piye? Setyaki aja mepet-mepet. Piye ngestakaken dawuh? Setyaki aja basa, kowe ngerti ora? Sinten? Kene nyedhaki tak kandhani. Wedhus. Regane pira Setyaki, Gus? Kok iso dadi kaya ngono? Wis kowe aja melu-melu Setyaki. Piye Kresna? Aku manut sabdane Kyai Prabu Ndrawati. Monggo kepiye? Apa yang tak tindakake? Koko Prabu, sakmenika kula suwun panjenengan wangsul kados wingi uni. Lho. Maksudsu? Maksud lu. Weh, Kresna wis paham. Kata-kata modern. Kresna wis ngerti kata-kata modern. Aku nek ora tok warai ora bakal kaya kene. Ayo salin. Salin no. Lah salin piye? Aku le dandan ora ngerti. Ngerti-ngerti dadi kaya ngene kok kon salin. Iki aku ora dong kok iso dadi kaya ngene iki Kresna. Lho, sing gawe kowe sapa? Anu. Putramu Ngrandu Kumbul. Bambang Antasena. Antasena Setyaki wonten rene. Lha iki ngestaken dawuh. Setyaki Wonten dawuh. Antasena kok rene. Ngestaken dawuh. Antasena, Piye, Pakde? kowe apa sing gawe Bagong kaya ngono kuwi? Heeh. Ayo dibalekke. Antasena aja dibalekke rung rampung le nyambut gawe. Urung-urung wis kon balekke iki ora cucuk karo siwane. Sik menengo, Gong. Aku lagi rembugan. Balekke Antasena balekke. Menungso ora tatanan jebul kowe sing gawe Bagong wujud kaya ngono kuwi. Nek ora tak ngenekne ndak Pakde mentolo karo Panakawan. Iki Panakawanmu. Kok dadi Pakde kok mentolo karo Panakawanmu? Mergo aku mbelani Prabu Ndrawati. Yai Prabu nyilih pustaka Jamus Lima Sada, Bagong nyebutake pustaka Jamus Lima Sada. Ming takon ngalah kok ora gelem. Dapure batur kok ora gelem ngalah. Antasena, piye Pakde? Mikira jangkae kae. Ya narto jangka. Lho, kuwi para Antasena mbombong kuwi. Antasena. Piye Pakde? Kowe aja kaya ngono to, nggawe geger iki. Ya wis ben. Terus karepmu Kuwi diganti. diganti sapa? Lho, diganti Bagong. Yo Pakde yo ganti yo. Waduh, cilaka iki aduh. Iki aku nek iso aja tok ganti, aku tak mulih nang ngomahku tak gandrung karo garwaku. Bolo tiwa gandrung, dengkulmu mocot. Dengkulmu kuwi sing mlocot. Wis. Wis senengane ayo Dono. Woi ladal. Halo. Wong edan dapure kaya ngene kok Malik Baladewa. Weh, nek gleleng to. Antasena, Piye? lelakon iki piye, Kir? Sejatine lelakon iki aku mau entuk critane Panakawan. Yen to bab anu kakekne Semar lara. Lho. Semar lara? Iya, Bagong sing ngomong ya, Gong. Heeh. Anu nggih. Terus sisane bisane Semar kuwi walu yen arep ana Majati Kudu nganggo dirawuhi Pandhawa 5 cacahe ning Pandhawa pun geseh. Lho, geseh piye?
Pustaka Jamus Klimasada diasta Sinuwun Ndarawati. Kosek aja ngarani aku mergo aku ora nggawa. Nggih, kula ngertos. Sampeyan nuwun sewu, kudune iso ngematke nek Ngamarta niku wonten srengenge kembar. Iya, aku ngerti. Ha nggih. Kena utama rada ngarep kene ora omongane ngecangklang nang kene. Iya. Wah, edan kowe iki jan karo sapa-sapa kok sia-sia. Ah, terus dadi geger wose Pustaka Jamus Klimasada diasta Ratu Ndarawati. Mbuh sampean mbuh dudu sing baku sing nggawa Ratu Ndarawati. Gusti, sing nggawa ki Ratu Ndarawati tenan. Ane nyatane dheke ora ngaku kok Koko Prabu. Kula wonten pundi papan menika mboten ate pisah kalian Setyaki. Mila menawi tanpa Setyaki menika tegesane sing ngrayi Ndarawati. Lah, aku mongko ora amatke Setyaki melu apa ora? Wah, lah nek ngono pancen Pustaka Jamus Klimasada ilang saka negara Ngamarta digawa maling agung ing wujud Nata Ndarawati. Lah menika ing dados tuk sumbering perkawis mongko menika dipun betahaken dening Kakang Semar kinarya ngusadani dhateng grahipun Kakang Nayantaka. Pun nek ngoten niku pripun kula tak takon. Ngene wae. Kowe karo kancamu sapa? Petruk. Petruk nanti? Truk. Rene Truk? Ya. Ana dawuh saka Sinuwun Ndarawati. Dawuh napa Sinuwun? Kowe karo aku bali ning Karangkadempel. Lah mengki nek bapak takon para Pandhawa, mengko aku sing wangsulan, aku tak tilik karo bapakmu. Malah perkara iki mesti ana ngembet sarta gandeng jenenge karo Kakang Semar. Oh nggih. Wis ora karo Pandhawa ora apa-apa. Ning aku tekan kono, mergo aku ngerti lambe atine bapakmu. Oh nggih, siap matur nuwun. Setyaki wonten timbalan. Kowe tak tinggal nang kene ya. Lho iki ngestaken dawuh. Kok ora Bumandura kepareng Lenggalang mripun wonten Garing Ngamarta. Ya, manut. Antasena Ngamarta jaganen. Aja nganti ana trubusaning satru telik Mangindrajala ingkang marajal saka sela-selaning Garu. Ya, Pak Ding ngestake dawuh. Petruk Bagong karo aku ya budal ning Karangkadempel. Monggo sinuwun kula jaken rada tentrem ati kula semarenten sing nileki nggawa napa-napa mampir tumbas jeruk. Ya.
Apa ya pancen kanane bapakmu kaya mengkene iki nganti ora mubah, ora musik nggone nandang raga. Wah, kula piyambak malah bingung kok, Den. Lihat jeng ngrangkani bapak niku pripun, monggo ya nek digotong niku ya abote ra jamak-jamak. Arep dipresake ya wong ya menelan biaya yang terlalu banyak. Monggo kula kali Petro kali Bagong niku wong sekeng. Ning ra pun wonten ngendikane bapak nek panjenengane niku nuwun sewu kepengin dirawuhi Pandhawa 5 sinambi mun di Pustaka Jamus Miyang Jimat kelima sada mengke enten ature bapak sing ajeng kunjuk ngersanipun ndara-ndara Pandhawa. Wah, Kresna kakangku. Werkudara piye? Yen pancen panjaluke Semar perkara Pustaka Jamus Miyang Jimat kelima sada ora susah dadak walang ati. Mara kaki Pustaka Jamus kelima sada ingkang mbok gawa marang Projeng Darawati tumrap aturna marang Semar Badranaya. Werkudara sing awas paningalmu Yayi jejering satriya aja gumampang siadi ngadepi lelakon kanthi netra lahir nanging gunakna netra batin. Tegese piye? Tegese pun Kakang ora mboyong Pustaka Jamus Miyang Jimat kelima sada, pun Kakang ora rumangsa kaparingan Pustaka Jamus Miyang Jimat kelima sada. Mbok menawa siadi wis tanggap apa kang dadi kersaning pun Kakang, kang mangkono iso dipestekke. Lamun Pustaka Jamus kelima sada ilang digawa nata Ndarawati ing sejatine dudu pun Kakang Werkudara. Pramara remangus wamya ngambrang kadi karunaning kaswase yaneng marga malalat tumiring sang kandha
Wastratmaja long-long lalu mangulati apa pancen bener mangkono Yayi yen pancen si Adi kurang percaya kalawan apa kang dadi aturing pun Kakang Mara Gage Arjuna wonten maring adhawu ora usah dadak wedi kangelan dina samengko Dimas wis presa dhewe lamun pun Kakang ora mboyong pustaka Jamus Limasada Kakang Mas nyata ingkang sawetawis sarawipun Koko Prabu Ndrawati kula badhe munjuk atur ngersa paduka Kakang Mas Jodipati nyatanipun negari Ngamarta kelebetan telik Mangindrajala ingkang dusta pustaka Jamus Myang Jimat Limasada. Wah, yen ngono pancen bener. Apa sing dadi ngendikane barep kakangku? Yen ngono aku keluputan perkawis nganti aku tega nundung kelawan Sedewa. Ora Kudara. Agahan datan pepitung wekasan keseluruh dalan sing kleru. Ya. Aja banjur wisuh lumung ngentasi perkara. Tegese piye? Ayo digoleki pustaka Jamus Myang Jimat Limasada. Kinarya waluyaning Kakang Semar Badranaya angka 2. Si Adi wis wani nundung lawan kadangmu si Sedewa. Sedewa kudu bali ki nang dadi jangkeping Pandhawa 5. Wah, Dipol aku njaluk pamit tak rampungane perkara iki. Kakang Semar aku nyuwun pamit Kakang Badranaya. Aku nyuwun pamit Kakang. Kresna sinayang manggelem. Sang Arjuna semuanya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuniran padha kadang ing Koko Prabu Arjuna piye lajeng badhe wonten pundi anginipun ngupaya wonten pundi dunungipun pustaka Jamus Limasada nyatanipun ingkang sengawit samya wuningani bilengkeng ngasta pustaka Jamus Limasada paduka Kanjeng Koko Prabu mboten ana bilih menika panjalmaning mengsah ing namung badhe damel ringking para Pandhawa. Wah, Kresna Mara Gage wongakno Prawana Jati Presanana Kaca Paesan yen pancen ngerti dununge Kresna ing boyong pustaka Jamus Limasada kowe ora usah dadak mangkat aku ing bakal wah ngodol-odol wetenge menungsa ing memba nata Ndrawati. Werkudara, Arjuna kula wonten pangandika ing adhawu. Menungsa tumitauning Madyapada diwenangake mbudidaya. Mula pinaringan akal, pikir lan kasantosan sayekti mung
supaya menungsa gelem budidaya kasinggihan mekaten lajeng keparang paduka. Yayi, Siadi liwata ndedharatan pur kakang bakal ngambah dirgantara. Mbok menawa kanthi srana mengkono isa pinanggya kelawan ingkang Denupadi. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Ayo, Yayi Janaka. Mula Yai Prabu Darmakusuma nganti ora pirsa terus jatine menungsa ingkang meba marang Nata Ndarawati. Ayo kowe aja mati tanpa aran ngaku. Arep mlayu menyang endi mesti bakal kecekel dening Nata Ndarawati. Aja ngawu gawar ngawur. Sapa wani mimba marang panjenengan ingsun? Iki Nata Ndarawati. Ingkang saknyatane pancen minangka dadi ratu pengayomaning para kawula sak negara Ndarawati. Lah kok dadi ana wong kang ngaku marang Nata Ndarawati. Kyai menungsa. Aja paton bisa ngucap kowe ingkang mimba Nata Ndarawati sarta nyidra pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Ora mbok ulungake marang Nata Ndarawati. Apa kelakon kira-kira kowe keduga ngungkuli marang kadidayang Nata Ndarawati? Aja sumbar, aja pamer. Yen pancen kowe didarbi niat bakal ngrebut pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Ayo, gage tandhangono Nata Ndarawati, aja ngaku Ratu Ndarawati kowe. Gansing langit kelap-kelap baton lir kincangking risang mawe gandrung ing waladara tanpa taliwara kowe nyempalane kelawan Nata Ndarawati Arjuna dasar para nyata lho ora basa arepun Kakang ora usah dadak kowe kekudung marang Nata Ndarawati ora mbok balekake pustaka Jamus Lima Sada lamun tak longgo parung wadhmu mati dening aku kowe. Ayo, entekno budimu ganing atiku. Wah, mati kowe.
nginten babar pisan menungsa ingkang mimba nata Ndrawati panjen kasil ngan kasekten linangkung bebasan nadyan kula sampun ngetok dhateng karosan duwe ngesok dhateng pusaka parandene gagar wigar terantuk karya. Wah, tumandang tanpa mbok pikir kowe ora ngerti lan napa kowe lali yen to Kresna ingkang kae kedunungan pustaka Jamus miang jimat Glima Sada aja waton tumandang ning nganggo petungan kaya bocah wingi sore. Wangune pancen wis diniati pendro ngene bakal ndak apa kelawan aku yen aku sinengguh Ratu Ndrawati ingkang dudu saknyatane. Werkudara iki. Yo. Balekke ora pusaka Jamus Lima Sada. Ora bakal tak balekke. Taunana Windanana kuwi dadi gaduhaning Nata Ndrawati. Wah, edan. Oh, ayo. Werkudara piye? Mara kage Mustya Senjata Cakra. Kresna ingkang nyolong pusaka Jamus Lima Sada tibanana Senjata Cakra. Werkudara, piye? Yen pun Kakang nggunakake Senjata Cakra, tak nggo mateni karo Kresna kae mau nanging Kresna kae mau ora bakal tekaning mati. Sebab apa? Kowe ora bakal tak kandhani. Nanging mung bakal jumegluk mawa swara ingkang banter wekasan nggorekake bumi separoning jagat iki bakal sirna merga kekuwataning senjata cakra ingkang tempuk lawan Ratu Ndrawati kae. Sebab piye? Ora usah takon werna-werna tak goleke jago sing iso ngalahke Ratu Ndrawati kae Werkudara. Bang wangaruna katinetraning angga rapuh sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pene panca ing jagat pesaning Bathara Atur jagat iki ana wujuding pandhita muda Penemban sampeyan kuwi peparape sapa? Pandhita Klyang Ngabur kanginan mendung kebaratan sinuwun ing pundi papan dunungipun inggih mriku dedhepokipun ingkang abdipun kula. Peparapmu sapa Penemban? Menawi paduka ndangu kalian kula pun Begawan Dewa Kusuma. Begawan Dewa Kusuma inggih mila mekaten paduka sinten Prabu Kresna. Lho. Wela dalah. Wis ngerti karo aku? Nun inggih sampun.
Ingkang ageng inggil mboten pangling menika Raden Werkudara. Ya. Kowe ngerti karo aku. Ngumandhang kondhang asmanipun Raden Werkudara, mila nyuwun pangapunten menawi kula peksa tepang kaliyan panjenengan. Namung sak mangke goreh ora penggalipun Raden Werkudara. Mboten jenak tuwin tansah kabebidung dhateng raos lepat ingkang gumana musik wonten saklebeting manah. Lire piye kowe kandha kaya mengkono? Krana Raden Werkudara sampun tega lan mentala nundung dhateng kadang tarunanipun inggih menika Wragil Pandhawa namipun Raden Setiwa. Wah, ngerti lelakonku. Inggih. Nyatanipun Raden Setiwa menika mboten lepat. Raden Setiwa namung kepingin anyandhet pustaka Jamus Klimasada anggenipun nical. Badhiripun beta dening Nata Ndarawati ingkang saknyata menika panjalmaning mengsah. Mila tumuli adreng anggen paduka kepingin sanget anjunjung drajating Nata Ndarawati nanging Raden Werkudara mboten priksa menawi Nata Ndarawati menika sesinglonipun tiyang ingkang kirang tanggel jawab. Wekasan sak mangke negaring Amarta katingal peteng krana pustaka Jamus Klimasada ical. Wondene Pandhawa gutang kantun sekawan krana mindranipun Raden Sediwa rak ngaten tura lampanipun. Tobat. Lah iki nang pendhita enom kok pintere ora jamak. Nganti sombatang lelakon wiwit purwa madya lan wusanane. Nyuwun pangapunten sinuwun boten ateges kula pamer. Namung saknyatanipun lelampahan ingkang lumampah kados mekaten lumadining lelakon wonten negaring Amarta. Ya. Yen ngono aku ngaku marang kapintramu Panembahan. Ning aku njaluk karo kowe, Mbok. Kowe kuwi gelem nulungi karan aku. Paduka sinuwun kepareng badhe menapa? Aku kuwi duwe mungsuh. Mengsahipun sinten? Tanpa beda kelawan aku. Wujude Nata Ndarawati. Namun kowe iso mateni Nata Ndarawati ingkang dina samengko iki pancen nggawa pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada lan gawe srana balining pustaka Jamus Miyang Jimat Klimasada. Kowe nyuwun apa wae mesti bakal tak paringi. Kula mboten badhe nyuwun menapa-menapa. Namung kula menika pandhita ingkang nglampahi tapa ngrame. Kula nuwun sewu sinuwun. Kula menika tetulung dhateng sak pepadaning gesang mongko tanpa pamrih. Paring payung tiyang kudanan, paring sandang tiyang kawudan, tuwin paring tedha tiyang ingkang nandhang kaluwen. Monggo menika kula tindakaken tanpa gadah pamrih menapa kemawon. Ngono, inggih. Lah terus mboten lajeng paduka ndangu lah terus kados mekaten. Menawi paduka badhe nyuwun tulung dhateng kula, sampun ngantos maringi menapa-menapa, menika kula tindakaken ginakaken darmaning kapandhitan kula. Dewa Kusuma wonten dawuh. Wis gage, ora usah ndadakaken gunem tanpa guna. Mara mangkat Ratu Ndarawati ingkang ngidra pustaka Jamus Klimasada sirnana. Nun inggih ngestaken dawuh sinuwun. Prabu kok malah tumuli kendel. Mboten agi-agi sumusul dhateng pandhita menika. Wis to, percaya aku. Kresna kae mesti kalah. Liripun kados pundi? Apa to sababe pendhita muda iki mau katone durung ganep ngelmune sarta durung tatas buntas kawruhe. Ewadene lha kok iso mbatang cangkriman sarta lakoning Pandhawa komplit-plit wiwit sore mau tekan saiki. Sebabnya apa gitu? Ora ngerti ya. Lah kowe iki senengane ora gelem mikir kok. Kowe tak kandhani ya. Pendhita iki mau ki dudu sapa-sapa. Sapa? Niatmu goleki sapa? Goleki pustaka Jamus Klimasada. Sawise pusaka ketemu, goleki adhiku Setiwa. Mengko nek nganti pusaka ketemu, Kresna kae tekaning pati. Ya. Pendhita iki mati sampyuh karo Kresna kae mau upama lho. Iya. Kowe rasa goleki adimu tekan adoh-adoh. Sebabe sing dadi pendhita iki mau Sediwa. Wah, setan. Teko iso batang cangkriman jebul Sediwa. Kowe ning aja tok seneni, aja tok dukani.
pancen ngates dewa kaya ngono nyelametake kana negara Ngamarta. Werkudara ayo diawat-awati adimu lanang. Wah, iya. Iki Nata Ndarawati. Iki sapa? Takon karo aku Pandhita Klihang Kabur Kanginan. Peparab Begawan Dewa Kusuma. Begawan Dewa Kusuma? Iya, pancen kepara nyata. Ayo mbok balekake ora pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Ora mbok balekake aja takon dosa. Kelakon tak kendharat dening tanganing Dewa Kusuma. Ayo cobanen Nata Ndarawati iso ngasorake aku sasatisa njero langit kowe Dewa Kusuma. Keket genya panca bakah nengge Sang Begawan Dewa Kusuma lumawan Nalendra Ndarawati parandene mangke paringi jawata wis telas tulising titah kekalih Sang Dewa Kusuma babar sedaning wujud Raden Sedewa Nata Ndarawati babar sedaning wujud nengge Sang Dewi Kanastren mundi pustaka Jamus Miang Jimat Kelima Sada. Mati aku. Mangling pukulun Bathari Kanastren. Ki Prabu Ndarawati iya. Jagat Dewa badhe jagat pangestu lajeng keparingipun kula badhe nyuwun dawuh menapa ta sababipun dene Eyang Bathari Kanastren nilar karang kadempel lan dadosaken roganipun Kakang Semar. Ya mung merga pepinginaning Kyai Badranaya ingkang satemah kebangetan nggone menggalih satemah nandhang raga tumuli dawuh kelawan aku yen to bisa niwaluya yen to isa nglumpukake Pandhawa sarta mundi pustaka Jamus Kelima Sada ana ing karang kadempel. Kaki Prabu Ndarawati syukur yen to Pandhawa wis ganep, malah aku ingkang bakal boyong pustaka Jamus Kelima Sada katur ngersaning Kyai Badranaya. Menika langkung prayogi Werkudara ayo ya.
Semprayetna semuriris seka balik titiyoni gandayani ing Kakang Semar aku ingkang wis prapta ning Karang Kadempel Kakang Yantaka Pandhawa wis komplit Kakang. Wah Dipol kowe Mario kowe warasa Kakang Semar aja kaya ngono Kakang mesakno marang para Pandhawa. Kiai Badranaya kula ingkang garwapun kanastren Kiai kula ingkang ngaturaken pustaka jamus miyang jimat kelima sada katur jengandika Kiai saha kula ingkang saged ngrawuhaken pepundhen Pandhawa jengandika Kiai Semar Greka Kiai Nayantaka. Kenang apa Pak cangkeme ditutup tawon apa Pak? Kok mecucu. Bah. Blegek kekugek sadulita mel. Matur nuwun sinuwun. Ana apa Kiai teka sampeyan nandhang ruga Kakang Semar? Ana apa Kakang Semar? Semar ning apa? Kanastren matur nuwun ya. Inggih sami-sami Kiai. Ora ana gunane aku kongkonan babi. Ora iso do ngrampungi pakaryan. Oh. Ngerti tak tekek. Ya aja kok ditekek ora. Barang waras cangkeme elek Semar iki. Anake dunakke babi ora. Mergane kowe dikongkon bapak ora ngrampungi karya. Lho sing iso nggawa Pandhawa rawuh mrene ngaturi rawuh Pandhawa rawuh mrene malah Kanjeng Ibu. Ibu sapa? Lho kuwi Kanjeng Ibu kuwi, Ibu Kanastren. Kuwi ayu ning lamur ya lho. Kok lamur? Kok gelem ro semir? Wong tuwa kaya ngono kok bojone ayune ra jamak-jamak. Mbok mau tekak, simbok tak pek. Wah, edan kowe ra. Apa njur mbokne dhewe arep dipek. Cah nekat e. Nekat ra yo ora banget. Kakang Semar sejatine darbe panyuwun apa? Supaya tiang-tiang Amarta menika nuwun sewu ingkang kagungan sinan budaya menika boten lajeng sami mapan wonten papan-papan ingkang boten sakmestinipun nanging dipun paringi wadah. Wonten ing mriki saged mekaraken pikir mekaraken tumangkaring budi supados seni lan budaya wonten negari Ngamarta menika saya ngrembaka, saya sae, budayane ya apik, budayane tata krama ya rumasuk enten sanubaringipun para kawula sak negari ing Ngamarta. Iya, Kakang Semar mengkono nggih. Mugi-mugi lestari saklaminipun, rukun saklaminipun, tentrem saklaminipun Ndara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.